Yen kok rumapa saiki kok cokot iki. Ah, cokot ya ora kerasa. Ah. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya meng pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis. Sinden mit enku sing viral ya iki. Iya. Iki ngapa engko kacamata. Nggih, pangapunten Pak Sino, Pak Bos, niki rematane picak. Ora kok. Biasane ora kacamata, kacamata. Nggih, anu radang Pak ini kebanyakan pakai softlens. Terus suruh seminggu apa enggak boleh pakai softlens dulu, suruh pakai kacamata. Aja lho, aku ngelingke lho, rasa nggura nek nganggo kacamata enggak kacamata. Garing ra kasih wi kae. Anu matanya sakit karena pakai softlens dan harus diganti matane mbiyen. Diganti matane ten. Sumargi Mas Garing Rakasi kuwi. Kuwi okay. Mas Dokter Acong kuwi sing tukang jukuk mata saka ngono PBB kono kuwi ngomong iki aku. Kuwi kudu ganti mata makane sadurunge danane mlumpuk mana Mas Garing wis ora ana wong mbiyen ngejak aku penggalangan dana barang. Yo aja sok nganggo softlens. Oh. Sebenarnya enggak apa-apa, yang penting bersih, Pak. Sing penting resikan ane tangane reget bar nyeklopo telek opo yo ora oreh nek kuwi masange kudu resik ngono ya pokoke aja nganggo softlens sing murah-murah. Oh iya tuku sing larang sindene Pak Seno. Lah iya ngenyem kae lulusan sing ngekeki topi sik Darno. Aja ngono Pak, sing penting kan saiki yo ketok no lho ra kudu sekarang nek gelar yo insinyur yo dadi bakul bakso yo ono kok sing no. Penting kan saiki payu to Pak. Payu nguripi sing SCG aku S loro yo diuripi karo SMKI kok Pak. Aku bangga kok. Iya kudu aku bangga. Aku lulus SMKI iki bangga. Arep aku mung lulus SMKI ning aku iso ngendas-ndaske siapku. Iya. Ngono yo Mak. Nggih. Heeh. Ayo kowe arti. Nggih. Do cuwuni nembang. Nggih, nembang. Mbak Elisa. Nggih, napa niki wau? Lali janjine disuwuni. Yo. Oke, okay, siap. Monggo. Nggih, wah niki jan kathah tenan lho Pak, biasane isi wayangan ra tau samene. Sajeke kula ten pedalangan niku mboten nate sampean ten niki penontone. Hmm. Wayangan. Kurang-kurang. Padahal niku. Ledo mertopo kurang. Padahal yo tak rewangi numpak tosa ngono nggawa toa. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke dalu wayangan ngono kuwi. Wis nganti ngan mubeng-mubeng desa yo tetep le nonton mong wong siji tak rewangi nganggo door press macem-macem boko 1000, 3000 yo tetep ra payu. Yo ora apa-apa. Proses kok ngono kuwi aku. Nggih, leres. Sik nonton aku biyen yo ora langsung semene iki.
sing nonton biyen yo mboko wong 10, mboko wong 15, mundak dadi wong 20, mundak dadi wong 100. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Nggih. Luar biasa. Berarti yo dadi inspirasi, Pak, bagi sini. Kita tuh punya fakultas, kalau ISI punya fakultas pertunjukan, ini kan media rekam. Fakultas pertunjukan juga punya banyak, tapi yo iki rota wayangan, iki media rekam wani wayangan yo keren tenan. Ah, yo ora apa-apa. Yo mergo ana bojoku kuwi. Iya. Nggih. Dino. Dino minggu saya tak tunggu. Hari besok pakai lagi. Ayo tuku lensa sing apik sing larang. Yo. Siap. Dadi nek dienggo nang mata, nek perlu lensane karo matane iki gedhe lensane. Dadi sing lah pripun niku? Ayo sing dilensani sak setengah rai no. Yo. Iku ndak bahaya. Yo. Mergo yo ngati-ati tenan. Yo. Ki kejaba saka ku yo iki aku matur nyaketi
Hari Wayang Nasional. Dunia apa nasional? Ya dunia ya nasional no. Ya. Sing wis diresmekake ya mak iya. Wah, kabupaten ngendi-endi to geger nganake latihan, nganake pentas. Ya. Aku ngrasake ya Jawa kok adem ayem. Ya sembuh aku ora ngerti. Pokoke tak anu no. Tanggal 7 kuwi aku rungono corekan 7 November nek ora ana wong nanggap aku karo wayangan dhewe. Memperingati hari wayang nasional dalange ngundang. Oh iya. Dadi tonton dhewe. Ngono ya, Mak. Engko ndak percuma wis disahke kok awak dhewe ora cancut gumregut ki nggo ngopo le ngesahke? Ya, ora ana gunane. Ya pancen bener ngono. Ayo genti. Anting ki sing maune ora arep menyang iki mergo. Ya, wingi apa kula mbadhe kula mboten samangkat. Lah ngopo? Isine kula ditonton kanca-kanca kula. Lah kok kowe kok iso ditonton kanca-kancamu dhewe iki arep pentas arep ditonton lembut apa piye sesuk? Ya, kabeh iki kanca-kancane dhewe. Ya justru kowe iso menampilkan performa terbaik. Apa mak performa? Kowe bakal iso diakoni. Ya, tiwas aku wis tak saguhi dititipi bapakmu. Bapakne Mas Sun Gondrong kuwi dalang Tulungagung. Dik titip anak kula nggih, Mas siap aku ngono. Ya. Ku ndak aku dikira ora ngejak ngono. Ya jumeneng. Nggih. Nah, cak kendel kok. Sik. Ya iki mergo putra dalang. Wah, wow, pepunden dalang. Ya senior e dhewe. Ya. Sugeng dalu sedaya. Rasa grogi ning ngarep mono Pak Gandung rasa grogi. Pak. Pak kleru iso disekak kowe. Iya. Halo. Rasa wedi rasa sumelang. Pak Gandung kuwi galake mergo anu apa jenenge iki memecut kowe ben dadi bocah tenan. Iya, ngono ya Mak, iya. Ayo nembang. Napa Pak D? Lah sak karepmu sing kowe pinter apa? Neng kene iki ora tak kon ora tak dawuhi wong ya. Banyuwangen wetanan. Banyuwangen ya kena. Napa Maduronan? Maduronan ya kena. Ha sinden. Ki cita-citane sinden etnis kono. Oh, antar pulau. Dadi ajar nembang Maduro, ajar nembang Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat, Timur. Ngarani sok keliru ora. Nggih, Pak. Nembang nggih. Lah iya. Napa? Lah ya apa? Nek Madura ya Caping Gunung. Caping Nek, Gunung. Anu napa? Grajakan. Grajakan nggih. Ya, sak karemu. Nggih. Bawane apa? Sing bawa sing kae lho, apa jenenge sing biasane aku urung ngapal apa? Merkesati no. Merkesati. Ya. Niku mawon. Bawane kuwi ra apa-apa. Merkesati. Ini kula bis ngawur ya merkesati omonge Kae iki. Coba mak. Iki kanca-kancaku. Aku sesuk aja digarapi yo. Ora rasa wedi. Kowe iki ora kancamu sing teko, iki sing wiwit ngono kae mau. Iki kok teko apik kanggo. Hadir. Coba. Napa Pakde? Wong edan. Penggemarku penggemar Adik iki ra edan-edan apa to? Ya. Walasese salah rewel
digarapi lho Pak De. Apa? Kalau ibu-ibu sinden kayak wingi. Mergane ngapa? Masa aku dikira seneng Mas Denku. Ora apa-apa kok ya. Pak De meng guyang-guyu. Ora guyang-guyu wong. Wong kowe iki nek didelok iki asine ya elek. Anu, ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak omongke bapakmu. Sinten, Pak? Lah sesuk adhe rak ning Tulungagung nang Pendopo Tulungagung kowe nek bapakmu nusul ya seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahalazim. Ora apa-apa kok ya. Hmm, Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis. Iya. Tak takoni Denko, kowe ngopo iku kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Lho. Guyon lho Pak wingi aku di ospek. Eh, Mas kesuhan gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Selawase. Ya Allah, wiyogane ruame. Aku malah ora ngerti lho, Teng. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos-ngertos dijodhok-jodhoke. Masak ming nek jenenge Mas Denko ta mriku mesti ketok to, Pak, dene kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira kura melirik-melirik ngoten niku. Lha apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline kudu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki ki pentas mah do kerah. Yo. Omongane kariyo mane. Suarane jane lok tenan bocah. Iya. Rupane. Kuwi marai ngedonke. Kula lho pun putih. Iya. Yen melu aku pisanan kaya blawu. Iki uang po semen. Iya. Urip bareng mati bareng. Oh, ra eneng sing iso cengkok ngono iki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Iya. Sema ya, gelak digarapi aku ya, Mas. Iya.
Innallaha ma'a sabirin. Betul, betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih, Pak De. Lho, guyu-guyu. Ora guyu-guyu ngopo kok? Iya. Aku ora ngerti kok. Wong aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup? WL karo sinden-sinden dadi arti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten, Pak, niku pas ten Wonogiri. Niku lho, Pak. Oh, Wonogiri wingi kuwi kok. Nggih. Lho, la kowe baline jejer. Mboten, Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Perkara kaos wonten tulisane anting terus ngisore Denko ngoten niku lho, Pak. Lah ya, rapopo. Iki kowe kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. Iya. Yeah. Kaya kae lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Wis rapopo kowe malah lemu kok sesuk. Napa, Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok lain tuh susu Denko kuwi. Ya. Mangga. Thank you.
ya. Sampun Pak De. Sampun ki lek mlaku sing apik ora kok mentok. Sampun Pak De akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae patang langkah nelek kono. Ya, Mbak Anting. Iya. Wah, ya nek entuk talenta-talenta sing kaya ngene iki luar biasa no. Ya, iso diorbitke. Ngono ya. Iki uga di kersane para bapak-bapak. Ya. Di streaming langsung ya lumantar channel awake dhewe, channel Dalang Sena karo channel PBKS Live no. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Aku ora ngerti sing nonton tekan pira, engko ora mesti ana sing ngabari. Ya, sementara iki paling akeh 26.000 ning urung iso tembus tekan 30.000 no. Ya. Ora dadi ngopo, mak wis luar biasa kanggone seni tradisi. Ayo. Matur suwun, Mbak Anting. Ya. Sak banjure sapa? Ayo ganti Orisa, wis ben sisan ben kapok. Meteng kok menyang terus. Arep cuti esuk kapan? Ya. Ngono ya, Mak, iya. Sinden ku iso gentenan lho, Nok. Iya. Ki wingi Tiwi. Tiwi wis lahir genti Orisa. Iya. Orisa wingi disusul Ika ning Ika ora sida meteng wong keguguran. Oh, mes kram. Engko sapa nek iki mengkari ndelokke? Iya. Mang bedhek sinten, Pak? So, hah? Menten iki sinten sing bar kula meteng? Ketoke sing anake lagi siji-siji kuwi ya. Tatin kuwi ya iso. Ning Tatin nek meteng nggon punuk sesuk. Iya. Ya aja ngono kaya Wahyu ya iso. Wahyu wis telu kok ya. Ajeng imbuh menika, Pak. Heeh, boros e kae meneng-meneng. Nek durung lanang durung Bu Prastiwi izin. Oh. Drop ora mari-mari mau anu SMS no. Ya ya paling terporsir. Lah iya pokoke kudu pinter li njogo awak. Ya. Mergo saben bengi yo. Matur sembah nuwun. Ora ana nek iki wis ketoke ya mengkari kowe kuwi sa. Ya. Wis gek nembang. Ya. Bebas Pak niki. Bebas. Nih ya bebas iki yo nganggo gamelan. Ora kok bebas kok terus sak karepe dhewe nyanyi sak karepe dhewe aja. Nganggo gamelan sing ana apa jenenge iki nadane gamelan. Yo. Kembang rawel enten pamurutan nggih, Pak? Endi? Oh, Mbak Wahyu ding, Mbak Wahyu, Mbak Neti. Kuwi Mbak Wahyu ro Mbak Neti wis entuk transferan kok. Iya. Wis mulai garing iki, Nok. Kok mulai garing piye? Wis njaluk lagu wis ra liwat aku iki liwat transferan. Payah iki wis. Biasane nyok amplop-amplop kae jroning okeh-okeh ngono kae lumayan iso dienggo kas. Iya, kas iso apa? Kasku. Oh. Kas keluarga. Anggemmu kas kanca-kanca le benuk. Iya. Mangga, aturke kembang rawe iki dibawa dhisik. Iya. Ya. Oh nggih. Sagala. Oh gedhe banget to sakokan jan. Nggih, Pak. Hah? Padha anak anu lho, nak sak mlaku pitu lho niki. Mlaku pitu. Nggih. Wah, oh, ya wis. Kok gedhe banget. Engko mbok menawa kembar. Pitu wis kudune ijin, sesuk wis mulai ijin. Nggih, sesuk sasi sesuke. Nekat tenan. Kuwi nek 9 isih nyindan terus engko krasa piye? Ora yo bingungi kancane. Mboten nak Pak Menjing, ulan Menjing pun mboten anu. Ulan Menjing? Nggih. November kuwi? Nggih, November. Oke lho jadwale. Ini baru likur ya ada loh November. Tebih-tebih pak niku. Tebih-tebih toh. Ya pak, ya ada daerah ini siapa? Gak saya cerak tak mangkat. Ya ada luar kota kabeng, ada Jawa Timur akeh no. Iya. Ya. Nga
Sesuk len lahir normal bae, tak pujak-pujake normal. Amin. Yo aja sesar. Wis kapok aku sesar. Pak sesar. Ha contone bojoku kae sesar sing kari dhewe iki awake ra suda-suda. Biyen mongko bangkekane cilik banget lho. Oh iya to. Penari bangkekane cilik, awake ya cilik kae bareng lahirke sing kari iki wah. Sakniki sampean langsing kok, Pak, Ibu. Kayo nek dinersoni lho, Ma. Ambok ben. Aturu kulon to. Mangga. Neno-neno kabeh kewan podha wedi nyata prawira Neno punjul pepadane makhluk Nenonano awit karasat nete waci Dewadi Raden Waji Dewaji Pak Dewadi Dewa napa Dewaji iki ratu oh, nggih Dewadi iki Gusti Nana tanpa guna malumpat kecemplong jurang senengane gawe cakepan iki mau sing sapa kembang rawene Wayu ro Mbak Neti ah kowe sing slendro tok tibake apa ya ngundak Neti karo Wayu ra pentas Waduh, tembang kangen. Mengkeh nggih, Bu. Pening slendro. Iya. Apa? Oke sing slendro ki oke kok. Rengumawan nggih, Pak. Oh, apik ra apa-apa. Ya, ning bawane, bawane kebacut kuwi ya wis ora masalah. Ya, monggo. Kebasan
no neno. Mangga. Kono kang bos kalahkan aku barat rasman. Kewan lemu joget barang wis kangelan. Nggih, Pak. Arep megol malah wetenge sing obah. Ya ora apa-apa ya. Wingiwon nengen ngiwon. Heeh, wis apik kuwi Mbak Onir, meneng wae ruwung iwon nengen ngiwon nengen. Iya, sing penting gerak ya, Mak. Iya, karang wong meteng iki gokei gerak jalan, nek esuk kae mlaku-mlaku. Ya, pancen senam kehamilan. Ya, nek turu dokei limang kurep. Wah. Atene kaya kitiran. Ang kare nyampluk sikil diel ngono wur wur wur. Oh ya mang. Heeh. Matur suwun. Ya betek-beteke piye to, Nois? Bocah ya dijak prihatin men dadi bocah sing piguna. Ya pancen ya ngono. Heeh. Ya kembang rawe. Hasil transferan. Ya. Mbak Wayu karo Mbak Neti. Ayo keju meneng. Iki sing sinden ra tau gelem ngadeg ya iki Wahyu kuwi. Kula mapa nek kon ngadeg, nek ngedeke gelem. Amulane ya anake bral. Titi-titi meteng, titi-titi meteng. Ketetesan banyu udane meteng ayo. Gelem nggih ngadeg lho, gelem. Nah, saiki gelem iki wis sepel joget barang kok wisan. Nang ngendi? Nang transit wingi, Den. Tapi dereng kasil ya, Pak. Tesih dumpuk. Kiwa tengen kaca, kiwa tengen kaca di joget dhewe iki. Aku turu tak lirik cah iki ngopo to.
bol latihan juga. Iya, tetep ora apik wong dompo. Ayo. Ya wis ben. Saobah-obahe nggih, Pak. Hah? Saobah-obahe. Saobah-obahe wis sakaremu pokoke. Heeh. Bangane ra obah ditapuk wong obah. Ayo, ndang dibawani. Waduh. Hah? Ngene lho, Pak. Lah ya sakaremu apa? Sinden kok kentekan bawa. Ayo. Dandang gula men nggih? Dandang gula ya apik. Dandang wis ngarani gula legi. Ya. Kuning kuning. Ora ngene Pak Warjudi. Yogyakarta Miro. Biyen iki jaman kuliah suarane ya apik no. Oh. Saiki wis tuwa iki malah gerok-gerok-gerok kaya enten. Kang Po Pra Jurit Lemon Bisa Sami Anu Ledo Sosro bau Heng mae es pa ti Lelapuan Nipo Hon Kang ginelong Triprakara Kuno Kembang Rawe. Monggo ki ana sing nyuwun saka saka kene saka kono. Heeh. Monggo yuk. Gedruk e sik. Yeah.
Bop. Wong wis diabani karo kancane lho. Maju. Mundur. Iya. Kok meso kleru lho. Lah iya, ya sinden ki nek arang-arang ngadeg ki ya ngene iki. Lah mulane kok niku sik nyuwun sinten to, Pak? Apa? Sik nyuwun sinten. Iki ana kok aku tok tarani ngapusi aku arep mlaku to kanca. Iya, iki ana tenan aku ra goro lho. Dikiri saiki to. Iki, heeh. Kene wacanen dhewe nek ora percaya, duwite jaluken dhewe. Heeh, aku ora arep anu ora arep apa. Iki. No. Diwaca ora? Pun mboten sah. Agene ora. Mboten sah. Oh, iki transferane wis jelas iki. Iki kok 100.000. Saya tahu. Sugeng dalu bapa nyuwun tetembangan sesi deman kintun kagem sesi sepuh wonten Banagung RT 04 nonton bareng wonten acara nikahanipun Lutfi Abrianti ugi bapa dalang warga laras sehat sedaya amin. Walah iki iki sing marai sudo tanggapan yo ngene iki. Mantenan mung cukup streaming gak ke layar lebar. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Iki sak sesi deman sesi dhuwur iki pancen nyuwun Mbak Neti karo Mbak Wayu. Iya. Saking bundi iki ora ana tulisane saka ngendi ning saking apa transfer wis pokoke dilakoni lah mbangane ora ngopo-ngopo 500 lumayan mbangane nyolong yo guys tenang Pak Gandung jangan iya iya mangga. Ayo, ayo.
dene adik-adik kecil juga diiringi kaset. Iya. Dadi ora ngerti jam-jaman kendang barang. Iya, pokoke anane ming ngene iki, ngene arep ngene arep ngene. Wis ra ono liyane. Bibitane nanana. Engko nek pindah nanana genting ngisor, pindah dhuwur meneh. Pokoke lek kosokan mesti sekitar dodok karo bokong. Ayo mi joget kosokan. Ya ora apa-apa kaya. Arang ya ora kulino. Lho ngono kuwi dadi saya mundak jamane iki saya tuh gede tuntutane lho nak. Iya. Kok gede tuntutane. Lah ngendi iki oke sing luwih sepuh timbangane Mbak Wayu Mbak Net iki ya jogetane ya apik-apik ya belajar nang omah. Iya. Ha ning kadang kala ya ana sing penemune ah ngene wae ya wis ora apa-apa karang ya isane ya ming kaya ngene. Ha. Kuwi jenenge ora gelem sinau. Oh iya. Ora gelem budidaya. Ya, ya sing diaturake sing pungkasan iki engko ndak wektune selak blandang. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng. Ha. Ora ngono piye lho. Ayo. Kuwi ora ngizin-izinke mbiyen ya bekas liyah nang kene padha. Nggih. Ah iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai apa? Apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak opo-opo. Iya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Mulku aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh. Ora kenal lho. Capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke ku lho. Oh. Lah nek ibumu Trilungit. Dan itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Nah, iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Ibu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Angguha lho. Arep dilentrekke liyane mesti. Ora, ora tak dilentrekke kok. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi-ndi ya? Lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadekno monggo Mbak Tati nu penonton. Wah, kacake. Hai. Ono sing nyokot, ono sing nyokot duit barang ngantu. Kok bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo weh, lah aku iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar ya mergo saka YouTube. Ah, YouTube iki sing nonton akeh ngrimune diteki Tati no. Wah ayo wow. Sung penonton kono ngangsuk rene penonton kiri edul desa mbaung. Kok kirek bareng lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora ming menungso suket godhong dadi ruang lembute dadi kanca kok. Iya kan Tati no. Wah ayo wow kono terus demite pojok desa ih saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Napa? Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kaya kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki sompong ya. Kurang ajar iki. Lah. Nek cara aku dunake pian kok urung ngompa saiki kok cokot iki. Ah, cokot ya ora kroso. Ah. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ah pingget tenan. Ya mung pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesi deman. Modar wae. Ora kudu apal iki. Eh. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sangkatanmu. Wes sangkatan wis do mati, Pak. Enten sing pun cedo. Oh iya syukur.
Kok sore lho. Pak dongane. Lah wong iki parane arene ndi? Lah iki nek ya dongane ora ne ya syukur. Muk syukur muga-muga tinampa ngersani. Ayo. Kok nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing-sing ana sing nanggap ngono wis beres to. Iki nang ngene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo alandene. Biasanya aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ra ngunekke sik kok. Lah kowe ngunekke sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawe kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ra jelas tak nyoh, tak nyoh, tak kan delok dhewe ngono. Amon nek ming sikil. Lah karepe apa? Amon ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lak mek jeneng nang panggung ngene iki ambien pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Manten anyar. Langger aku muni gojek karo sindan ngono. Kono terus ke kono. Tak oleh iki nang panggung iki konsumen kanggo penonton aku muni. Saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Wis ra tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewangke maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Iya. Nek ketemu mung nek pas prei wae sok tak jak pit-pitan. Iya, karo anak-anak kuwi. Oh, ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mi mayang ki angel mah cengengesan. Lho ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan apa? Keluarga. Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ara, are saru kowe. Ora. Eh, lha ndi kae? Bintang tamune Pak Marwoto. Iya. Ayo dibawa nih wiwitane. Wiwitane. Anderek sang peke. Eno. Tatin teko. Iya, akan gak. Gua alin juga nganti kau yar pitil pitil loe. Dek pingin nane bagi nganti kecetet si Rai. Tong, cereng, lu bareng ramu terus. Syukur kue ototnya kebablasan. Ya saking mempengi kau ya. Kok orang ngejak meriki nge? Seneng kau ya? Nawa mbakten menggau hiburan. Jenengan seneng ta? Awak dhewe iki ngibur piyaye kok nggo hiburan. Lah nggih justru kulo nang ngibur ya pengen dihibur ngono lho. Wah iya ya. Jenengan ya seneng ta wingi ndelokke le? Seneng aku. Ndase mengkleng-mengkleng. Lho kuwi ra. Nah, kenal we ora rok tok ndas-ndaske to. Sirae. Bendera terus ngayung yo. Kuning
Wasis. Ning Wasis ngrum. Ngopo, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggo dhewe ngono ora ngerti aku. Tenan sok menggo ora? Ayo ngono kuwi sak menggo suarane. Aku anggere menggo tak elekke kok. Ayo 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 ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo dengokke setange kok. Suara lho. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggo apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggo dhewe suarane kadang kala sok menggo dhewe sok. Ning kudu mat kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angung remarang bendara. Ae kewajine kang kurang sik ngentekke ming tatinto. Napa to? Apa? Ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger. Kancane sirahe arep mledose tetep ra acuh klecik ngono. Ming sing siji wis aduh. Aduh mbak aku rakuat tenan mbak ngono wis meng diririk tok ne gedhik gedhik tau kok mangan jagung ki nganti thukul ning untu sinten e kowe kuwi sing gendhe kowe senengane nek ngarani wong sik gender ki ora kok thukul ning iki kisah nyata lho kali jenengan meng keri wong ya untune iki wis rusak kok gayane mangan jagung keres ming sak cokotan terus kok lerenter nah niku wis jagunge pindah kene iki kabeh untune jagung tok. Oh aku diacungi kepelan ngopo waniye nek wanda iki lucu meneh napa jagung iki ra umume rotoe to. Nek dicokot wong kres ora kotak ilange. Nek wanda ora, ilange iso ngki-ngki ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wuto. Endi to jajal mbok meringis to. Mas Wanda. Nang meringis, Mas. Tak ndelok untumu. Halo, tadi nek ndelok untumu geli. Neno. Sia. Hah? Dia. Angge, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulestyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Eh. Oh setan. Wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak Popi kok. Ajake. Pak. Nek kowe ngundang, terus aku. Ya wis cocok. Tekan ngendi mau cara? Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sasi demen.
Nena liwat kincanging suwun ya sing satus nang gone kae streaming iki kae si Edra satus napa lho iki sesi deman mau transferan saka pamundur panyuwun lagu Nodit satus satus apa sayuta sayuta iki gambar gemak kok iki biasane ya awang nembangmu ora apik kok sayuta ora nek biasane nembangmu didol kok mau wujud kaset we bajakan
Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 kinule 5 kok. Heeh. Nek nganti aku kleru sak yuta malah tombo. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Tuan bener 100? Saking Banak Banar Bandi Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, akeh sing nonton bareng ki. Matur suwun. 100.000. Oh, nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasane nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Saka Ari Indigo apa sapa? Ya ora apa-apa. Sing 500 ki anu sapa jenenge ki? Neti karo Wahyu 500, terus Tinggu Elisa 500. Terus entek. Ah iya. Konjur terus entek, terus entek. Wo, karang do tresno kok no? Ya. Wong tresno iki luar biasa. Nyatane iki apa jenenge ki entuk dana tinggo nginep neng hotel saka streaminger luar negeri wae dikirimi duit lumantar Elisa. Sapa sa jenenge sa? Pak Lisdi. Hah? Lisdianto. Pak Lisdianto. Fotografer. Saka ngendi kuwi? Fotografer. Hah? Dia di Jakarta, Pak. Oh, nang Jakarta. Iya. Yeah. Oh, sesok. Tapi emang keliling dunia, keliling Indonesia sebagai fotografer. Oh, Pak gitu. Lisdianto. Iya. Yeah. Oh, iya. Kuwi wis malah mengkhawatirkan besok kalau dari Cilacap itu tidurnya di mana? Aku ya di jalan. Pom bensin aja udah bagus. Dialah kok ana wong welas terus harus tidur, harus istirahat. Nah, terus sitane tak goleke nggon. Iya. Sing cukup aula wae. Kowe iki senenge. Ya kok ki nek diturukke hotel ora iso turu. Oh, gumun. Ha iya. Kasur kok empuke kaya ngene. Gek iki kok toilet kok ora ana tempat gondodok. Ha iya. Aneh-aneh ya, Mak. Heeh. Nah, apa? Monggo gara-gara disambung meneh. Ya, ayo iki diteruske dhisik critane ya, Mak. Ayo, Nggih. Tak dherekake ya, Nak. Ayo, Mak. Tan samar pamoring sukma.